Buta Pandhawa nata kaki wisaya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Gana Maragana Samyana Waraya Bumi gonjang ganjing langit lop-lop Lera genjang ing alis Resam bawai gandrung Sabarang kadulur wongkir moya mayas balamur Yo tumandang nyebut doi poro butok lek-lek badas pati keris Ayo poro butok Gedruk karo Wisnu
jiwa Rama wong prawira ones mati alapun nagara Sumangga ing yuta sang satriya tama netepi ingkang summa prajurit satya bela bala liroto ing nyawa kadyuk pataruna kusumane bangsa oh yo ayo pimit Sikrotan bala tumingal kajaba sami madalu Bel tate tula tenggoton daya ko mayung son kama
Sama niko babak tari gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Babak ingkang nomor 3. Luar biasa sekali panggungnya wis ora ambruk Pak Jo. Di pol-pol kelek drodok ya Mas yo ning gedruk-gedruk. Iya. Mas Nemo iki jan wah sak rosa-rosane ya Mas yo. Mas Nemo ki rada tuwa saiki tambah tuwa tapi tambah rosa. Tambah rosa. Oh. Buktine lho Mbak Eka saiki wis ngandut. Alhamdulillah top share Mas Nemo. Iya temenan. Pokoknya tambah strong. Iya. Ya Pak Jo, luar biasa sekali penonton pada siang hari ini. Iya. Walaupun panas-panasan, Iya. tapi mereka tetap khidmat. Khidmat. Menyaksikan pementasan pada siang hari ini. Iya Mas yo. Ini ada satu buah fakta Pak Jo. Pripun? Fakta ini mau bengi bocah-bocah sing gedruk iki blas rano sing turu. Orane sing turu kuwi. Heeh. Mau bengi iki live TikTok tekan jam 2 ngono. Oh, tarane mujadahang Mas Ya yo. kuwi sakwise mujadah, sakwise. Oh, ben roso. Iya. Nah kuwi jam 2 kuwi mripate arep merem ning kok kelingan sesuk samar kerinan wis dadi ra sida turu terus. Iya, di kewajiban nang Iya. Pekalongan ya Mas yo. Angger turu ini sedelot langsung nilai jam. Nggih. Wah iki jangan-jangan wis jam 4. Dadi akhir ra sida turu Pak Jo. Wis ora apa-apa tetep semangat Mas yo. Iya iki senajan rada lengkrak-lengkruk kaya ngene. Iya. Pokoknya siap menghibur dalam rangka hitananipun adik Dimas Niko Saputra. Leres. Selamat atas bentuk barunya Pak Jo. Betul sekali Mas yo. Jajal, aku kepengen Dino, mana Dino? Mas Dino Iki Dino iki salah satu pemain gedruk GWSM yang masih SD Pak yang Jo. masih unyu-unyu. Masih unyu-unyu. Iki Iya. baru kelas 5 SD. Heeh. Iki le supit yo gek wingi persis padha karo nganu Dik Dimas. Urung garing kuwi Mas. Yo. Mas Rene, Dino. Rene, no, Ini Rene, Mas no. Dino rene sing tak kandhani. Pak Jo diparingi mike niku. Iya Mas pembacaannya. Dino kene. Oh, ya wis. Dino Jajal. Disapa penontonnya. Madem ngarep disapa penonton. Iya, penontonnya Maju ke depan, rono ke depan, kae. ke depan. Pekalongan mana suaranya gitu. Yuk. Pekalongan mana suaranya? Iya. Kose ojo lunga sik maju Aja rono. mundur dhisik. Meneh. Iki diturokke suaranya aku yo. Iya. Nggih, Yo, madem ngarep. Perkenalkan perkenalkan nama saya Dino. nama saya Dino. Umur saya 8 tahun. Umur saya 8 tahun. Sekarang saya kelas 5 SD. Sekarang saya kelas 5 SD. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Mingkem saja saya sulit. Mikir saja. Waduh, ora diteruske to. Iki rapopo. Iki tapi cita-cita Dino sangat mulia. Sangat mulia. Yo, saiki aku pengen Mas Deswa sing paling Yo pemalu. Mas Deswa, Yo, maju, Mas yuk Deswa. beri semangat untuk Mas Deswa. Yuk dikasih mic-nya Mas Dino. Gantian absen. Ya. Yuk ke depan Mas Deswa. Sapa penontonnya. Jajal disapa dulu Pekalongan mana suaranya Ayo. ngono. Pekalongan mana suaranya? Suarane cilik mung soalnya saya SMP Pak Jo. SMP iki. Oh. Heeh. Nah, iki Deswa sekarang perkenalan. Yuk. Yuk jajal perkenalan nama saya Perkenalkan nama saya Deswa. Deswa. Terus jenenge dhewe kok lali. Iya kok mumpet tika datang mikir ke Mas yo. Iya. Umur saya Umur saya piro jajal? 15 tahun. 15 tahun. 15 tahun? 15. Ya Allah, kacek aku 2 tahun Pak Jo. Karo jenengan Mas yo. Aku 17 Deswa 15. Walah. Iya. Sekarang saya kelas berapa? Sekarang saya kelas 3 SMP. 3 SMP. 3 SMP. Hobinya apa? Hobinya menari. Wih. Hobinya menari ternyata pemirsa. Nah, kriteria ceweknya Deswa yang kayak gimana? Yang kayak mana ini kira-kira nih? Oke. Aduh kok malu-malu Mas Iya. Deswa. Sing mesti ono nyawane, ono jawab. Yang pasti ada
Nyawanya. Oke, siap nanti kandidatnya banyak. Ono ibu-ibu neng buri. Oh, apa men? Kode wae. Ya wis, terima kasih Mas Deswa. Iya, kembali ke tempat Mas Deswa. Iki janjane tak jegang ini ben do iso ambegan sing gedruk Pak Jo. Iya, Oh iki banyak kejadian iki bar gedruk awan-awan biasanya pingsan. pingsan Ojo Doto meneh Ying. Mas Luki. Ya oke, wis tenger-tenger Yo alhamdulillah Mas Luki iso nderek gedruk iki Mas yo. Alhamdulillah kemarin tangannya sakit sekarang udah sembuh yo. Iya, alhamdulillah. Yuk dilanjut. Kaget kono. Masih bersama Sinden Tremos Indonesia untuk panjenengan semuanya khusus di Kedung Muni Pekalongan dipun paringi katresnan sejati untuk panjenengan semuanya masih bersama New GWSM Satria Muda Indonesia. Dos. Pekalongan bersama RGD Satria Muda. Janji tresno diseseni lintang-lintang lintang aing wengi ati kang mandas moro Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kasing ati iki mampu jan atine endi doang manis kanta anti-anti Garuda Wisnu Satria Muda DGS Sound System Loki Hiya hiyo hiya hiyo Ayo san ayo Go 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 senyumnya mana Mas Albin? Asik. Mas Luki, Reza, Mas Izul, Mas Deswa, Mas Chandra, dan Mas Keviri. Bagedruknya Indonesia. Janji tresno disekseni lintang-lintang
Ayo lagu benok buat Mas Yoyo tentunya. Ae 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 lo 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 lo. Sayangku sing harus jaga Kunopo batang usahae Ibaratnya saisi bumi kok kowe Sing tenang ojo kuwate sayang ning kowe ra iso disene ora bakal luntur ora bakal mute iya ae ae oh oh
Badan ini panas, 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 panas. Pala ini pusing, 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 pusing. Pala ini panas, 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 panas. Badan ini panas, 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 panas. Badan ini. Ya. Akuane malih fungsi. Akuane saiki nggo adus ning dhuwur panggung. Masa Allah panake sing kaya ngene. Yo. Ulang tahun ya. Yuk iki dipun tarik para gedruk GWSF ganti acara Satria Kamarogat. Ayo para bono, ayo mulai. Toyak siung dawa rambut gede mangap apa kedirisi abang beranak ramat kono iko batak nyamtur miso jangka apa dadi lidu letak polo belum untu ayo awas ayo foto gadrung ayo Satria Muda Gedung Budi Pekalongan I love you ayo pada mulai mulai
Awas Mas Nemo. Mari kawan gerakan tangan kakimu, menarilah dengan bebas sesukamu. Ekspresikan dirimu, janganlah ragu. Jiwa seni berkobar dalam dadamu. Maju bersama kita berani. Maju bersama kita meraih mimpi, di antara ribuan mata menanti. Baik dari yang berbahagia demikian komentasan dari kami dari Tari Gedruk